Ayo nduk jajale to. Ya iki lho cilikane Susi. Anake Pak Udi. Jajale to Pak RW. Bu Hermin. Gumara swarane wadya kudalan sigra mangsa maju ing palagan loro amprang popo wadya kala ora sesa kaseser ing ayuda butane padha sirena. Esek-esek esek-esek turok go unyu-unyu iki lo tunas-tunas lan uga Sri Kandi Giri Budaya. Yuk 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 Ricik kumricik sewus teko sedilo maning bapake wis teko yang ake aduh rikambekan apa bungkus bakal isin apa lampai ricik-ricik op ayo jos ya. Oh, Pak Kiren. Aku kelingan ID lek jaran sampe riyen. Iya. Hey. Ya. Yuk. Pak Percil, aku njaluk duite. Lah dalang. Oh. Ya. Ayo. Kaya kopong ya. Ulahkan uraganmu sesarengan kalian para kanca-kanca amburadul. Tarumbo, durung do Giri Budaya. Op. Ya. Hei. Jos. Oh. Hei. Dah. Hei. Now. Ya. Hei. Jos. Lo. Ya. Hei. Ha. Ayo lo.
ho a. Ha e. Ha e. Ayo, pasarangan dorong ke kiri budaya. Ho
Rama Turangga Giri Budaya. Asik lho Mas. Lali jadine. Yo bene. Malam minggu lo. Malam minggu lho iki. Cahaya Traso. Priangga Tantra dan juga Permata Gading. Gortenggong Eka Jaya Tenos. Oh ya saya. Minggu sebat tunggu aja ning tawang nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu tak isis rambesi yen tak telepon malah mbok atendi mangga aku pipimu mesti tak cil lali janji kandhane alasane Pancasila. sapa wong sing ora gelo kadang-kadang kuwi ora teko. Ngelak apa ndak? Oh, sik ngelak, sik ngombe dhisik. Oh. Mimik dhisik. Iki sik. Aku nemu duit. Ayo. Duitnya ceblok. Ayo, Ndi? duitnya ceblok. Lah, iki ceblok iki. Ya. Tapi bohong. Tapi dong. Mimi apa ndak iki? Enggak usah. Nggak usah, wes. Iki sik urung ngelak. Iya. Cuma wis entuk saware padha demen lah. Sing arep dhewe kulon kek, duitnya ceblok lho. Lah. Aku demen lah ngene iki. Yo bacokno. Ji janjane kuwi ning ngendi? Atiku sujana kowe kencen karo wanita liya. Giri budaya. Wasikno lho Mas. Hayayo. Ayo Mbak Ani. Mas Wisnu dan teman-temannya. Hatiku sejana kowe
Giri budaya ada Taman Juro. Iya. Hehe. Nih ani, duitnya ini gimana? Duitnya. Ya ampun. Nomor duit. Temu aku. Ning kutha Solo, modelan modi. Ning Taman Juro, pinggir Bengawan Solo. Modelan modi, awan lan bengi. Do suka-suka nanging ojo kejanji. Sayane wulan rajang pucuk ing cemara. Angin kang teka sasar gawa ada giwang tentang ibu Bapak Juliono. Besarangan Rafa Audio dan juga Ganor tidak lupa ketinggalan. Ada Ijola, Gendut Lekting, Matur Suwun dan juga GB Audio. Suka-suka nanging ojo ngiket janji.
Yeah.